langsung dipinangkani lakon ingkang kasuwun sarang Den Mas Bagus Torres Setiawan. Yo ninggal katresna lagu, eh pokoknya mesti dinikmati, oh, yeah. Di bidang atake. Ojo lali pawelingku. Thank you.
pokoknya tau nono windo nono yang wong seneng ki bakal ditunggu ya Pol. Iya jelas. Jelas positif. Lanjut hojo lele pak wali ku terima kasih.